Dalam kali ini peringatan Maulid Nabi yaitu mengundang beliau Bapak Kiai Haji Imam Hambali dan Abah Topan beserta krunya yaitu Solawat Kiblatain. Pengajian dalam rangka rutinan di Bak Kubro pimpinan anak cabang Fatayat Ngasem yang sekaligus peringatan Maulid Nabi dengan menghadirkan Kiai Haji Imam Hambali dari Surabaya dan Abah Topan dari Malang ini pun juga turut mengundang grup Solawat Kiblatain. Salli ala Sayyidina Muhammad. Salli wa sallim alaih. Sampailah pada acara inti, yakni tausiah yang disampaikan oleh Kiai Haji Imam Hambali dan Abah Topan. Seluruh jamaah pun terlihat begitu antusias dengan hadirnya dua pentausiah yang luar biasa ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin jamaah engkang lenggah pinarak kanti merdikaning penggalih sesarengan Abah Udin, sami-sami meringati Maulid Nabi. Panjenengan sedaya ngantos sak menika tasih diparingi sehat kuat nikmat. Mila menika mboten kelangkungan naik kula panjenengan sareng-sareng ngunjukaken raos syukur alhamdulillah. Raos syukur alhamdulillah dhateng resanipun Allah Subhanahu wa taala ing pamrih muga-muga donga panjenengan dikabulne Allah Subhanahu wa taala. Tugu 45. Tugu proklamasi. Tugu semongko kok nang sambi. Nek ibu-ibu muslimat nan Fatayat gelem meringati lahir Kanjeng Nabi, muga-muga uripe dibarokahi. Amin. Barokah keluargane. Amin. Niki wau dirasa Abah Udin nenten durprese akeh. Niki ngaji mbek dum-duman durpres. Nggih. Wayak muanteng. Boten Abah Udin niku nak teng mriki celukane Abah Udin. Dateng Surabaya Abah Eko. Kula wau nggih nyeluk Abah Eko, Abah Eko, Abah Eko. Bae wong kene karo Abah Eko. Abah Eko sing dingerteni lak tiang-tiang mriki apa? Eko Patrio. Nggih. Sak dereng ngaji kersane seneng nggih. Dorpres pertama. Sinten sing bagian bagi dorpres? Disiap nih, rotok cepet ben kak ngedur. Ben cepet.
Pertanyaane ngeten, sapa sing teko niki kanca ngajine almarhumah Bu Rokaya? Kakean di. Oh enggak, kanca ngajine plek plek. Plek. Siji, loro, telu, mriki mriki mriki. Nggih, telu ae. Lah sing kono iya ngeten kok. Oh, gak gak ono kono. Ayo mriki Mas. Dibagiane langsung. Boten mriki man, ben cepet, ben cok kono. Ron, ayo ron. Eh, sampe ten mriki man ngadeg mriki. Wes disukani. Alhamdulillah barokah. Tepuk tangan. Niki Bu Haja Rukoya niku melok seneng teng alam kubure. Muga-muga diterima amale nggih. Khususan almarhumah Ibu Haja Rukoya Al-Fatihah. Nggih, saniki ngaji. Niki judule kan Dibak Kubro nggih. Jenengan insyaallah ampun kathah sing semerep tapi sebagian dereng ngertos. Sinten sing ngarang kitab Dibakiyah nih? Lho langge ini kan tak ceritakne mboten usah meneng ae. Namine Syekh Abdurrahman Ad-Dibai. Niku asli saking Yaman, kiambake niku yatim piatu mulai cilik. Jadi mulai cilik pun yatim piatu uripe soro diopeni mbai. Nah, saniki nyeritakne cintane Syekh Abdurrahman Ad-Dibai niki. Sing sampean waca Dibai niku lho. Pernah pada suatu hari Syekh Ad-Dibai niki pun ngarang kitab Dibak niku. Dadi pun dadi kiai terkenal. Terus gadah jamaah saking Yaman teng Madinah. Niku perjalanan numpak unta niku seminggu. Nah, niku Syekh Ad-Dibai niki rombongan. Ketika mau berangkat ana arek cewilik kira-kira SD umur 7 tahun lah. Anake tuyul apa anake wong? Anake wong. Nang unul-unul-unul. Lah kan arek cilik, inil-inil-inil. Kalau unul-unul ya inil-inil. Dadi waktu niku enten arek cilik mlayu. Mlayu. Inil-inil-inil. Inil-inil. Nah, jenenge lari niku sinten? Karo. Wong kok eruh cerita. Eh. Njenengan gak disebut. Nggih, nggih, nggih. Masya Allah, muka-muka barokah nggih. Angsal Nur Muhammad. Cahayane Kanjeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.